Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Alhamdulillahi rabbil alamin alladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam wa arsyadana minadz zulumati ilan nuril Qur'an. Allahumma sholli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyam. Amma ba'd hadratal muhtaramin wal mukarramin, para kiai, ibu nyai, ashabal ma'ahid wal madaris wa turuqi sufiyah, pengurus Nahdlatul Ulama baik cabang, majelis, wakil cabang ataupun ranting, Suryatan, Watan, Bidiatan, Badan Otonom Muslimat, Fatayat, Ansor, Rijalul Ansor, Banser, Ibnu, IPPNU, Lazisnu, Pagar Nusa, RMI NU, Les Bumi NU, sedaya lembaga, para kiai, imam masjid, imam musola, pengasuh pesantren Al Mukarrom, Simbah Ki Haji Nasruddin, Bapak Ki Haji Zainus Surur, Bapak Ki Hasan Fauzi, Pak Ki Haji Musroni, Pak Ki Mukhlis, Pak Ki Jamil, Pak Ki Ahmad Basuki, sedaya para kiai-kiai muda, kathah ingkang rawuh, mutakharijin lan ugi ibu nyai muda mutakharijat ingkang sama nderekaken adicara menika ingkang tuhu kinormatan lan kita cadhong barokah saha manfaat ilmunipun. Mugi-mugi sedaya Bapak Kiai Ibu Nyai tansah sihah wal afiyah, atallallahu baqaahum dukhron lana wal ummah di ma'izzuhum hafidhahumullah, amin Allahumma amin. Para sepuh pini sepuh kasepuhan tokoh masyarakat sedaya ingkang tuhu kinobekten, pejabat pemerintah, Kepala Desa Loning, Bapak Subur, dalah sedaya jajaran kepemerintahanipun ingkang kita dereki menggah peraturanipun. Panitia Khatmil Quran dan halal bihalal, Majelis Taklim santri dan alumni beserta jamaah musola Nurul Hikmah Winong Kemiri Purworejo yang luar biasa persiapannya. Dangu anggenipun nimbali, alhamdulillah kawula pribadi ugi rombongan saged marak sowan nyadong berkah adicara enjang siang menika. Persiapannya luar biasa, men ora panas dipasang tarube, nembe kiye kipas angine nempel nang tarub nyong nembe ngerti acara kaya kiye. Sasuwe-suwene acara kipas angine ngledak nang isor. Ya mung nang kene kipas angine kaya nang aring gedung. Cantel nang tarub men main kayane. Main apa main? Main. Kalau wau dereng pareng kula langsung teng mriki kedah wonten transit rumiyin. Nderek dawuh Mbah Nas kon kudu tamul-tamul. Ora kesuwen langsung tamul-tamul karo sate ati senengane inyong. Ning wong anu etok-etoke dadi kiai ya mangane ora akeh, mbok menawa dibuntelna mbok menawa. Mbok menawa. Ora ya ora apa-apa Mbah Nas, ora apa-apa. Ngotek ngomong gendut bae kon buntelna. Sedaya panitia, muga-muga acara ingkang barokah kagem panitia. Allahumma. Niki wonten fotone Mbah Ki Haji Nasruddin, para santri sing kidul dewek fotoku apa ya? Akiman dan terhormat ngesuk rampung acara benere nggo meme gabah. Nyong tau menangi banner pengajian wonten fotone kula bar acara nggo tutup kandang ana tembeleke. Ora apa-apa lah, muga-muga berkah nggo panitia. Amin Allahumma. Wali khotimin wal khotimat,
adik-adikku yang telah khatmil Quran, luar biasa penampilannya. Kalau wau kita sareng-sareng ningali hasilipun ngaos lare-lare ing dalem maos Quran. Lajeng dipungkasi donga nernyuhaken manah kula panjenengan sedaya pangajab panyuwun muga-muga ingkang kataman anggenipun ngaos Quran tansah ngreksa. Allahumma Allahumma amin. Lan mugi-mugi berkahi dhateng sedaya ingkang dereng kataman kepengin kataman, ingkang sampun nate kataman kelingan jaman biyen kataman, sehingga wonten kesinambungan mila beja kumayangan kagem wali khotimin wal khotimat ingkang putra putrinipun saged kataman beja. Amin Allahumma amin. Sumrambah dateng para wali santri, para santri mutakhorijin mutakhorijat saking majelis taklim wonten ing mushola Nurul Hikmah menika putra muridipun Simbah Kyai Haji Nasruddin ingkang sama rawuh, ugi sedaya kemawon tamu undangan, bapak-bapak, ibu-ibu, ahli qaryah dua desa yang luar biasa pengunjungnya, menawi dipun etang kadosipun menika sedasa 1000 kirang. Leres nggih Pak? Ning sing jangkepi sedasa 1000 malaikat padha melu pengajian. Muga-muga masyarakat mriki sedaya ingkang rawuh lan ingkang boten rawuh kebak kaberkahan, berkah ngumure, berkah rezekine lan berkah anak putune. Amin Allahumma amin. Amin Allahumma amin. Monggo Bapak Ibu wonten siiran judule ngalamate anak soleh niki minangka pambuka pengaosan supados ngregaken suasana nembang dhisit. Sing apal melu nembang, sing ora apal umik-umik etok-etok apal. Sing padha ngesaki udut ditokna udute karo disumet luwih apik ngaji karo udut tinimbang karo turu kaya kowe. Bu, sing wis padha ulih pacitan karo sinambi tamul. Ngalamate anang soleh iku papan ba'dane mukmin anut ing syariat kang dingin lisane alus ngendikane kapindho mulya akan ing wong tuwane. Sareng-sareng ngalamat te anang soleh iku papan badane mukmin anut ing syariat kang dingin lisane alus ngendikane kapindho mulya akan ing wong tuwane. Ya Rasulullah salamun alaik monggo ya Rabbi asyani wa daraji asbada yadi radal alami ya u'ilal judi wal karjun wal karami. Sallu ala nabi Muhammad. Lagune sae mula Bapak Ibu kula aturi ngangen-angen maknane. Ngalamate anak soleh iku papat wonten sekawan ba'dane mukmin anut ing syariat kang dingin lisane alus ngendikane kapindho mulyakaken ing wong tuwane. Kaping telu asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedaya
kaping papat amal anut ing ilmune dadi tanggung jawab ora ngawurane. Alamate anak soleh cara lagune wonten sekawan ning sakderenge nerangke kaya ngapa ngalamate ana tembung tembange ba'dane mukmin anut ing syariat. Wong solih-solihan iku wonge iman lan ngenut marang syariat. Bisane ngenut syariat mergo ngerti marang syariat, bisane ngerti mergo golek ngerti. Mila budidaya piye carane men ngerti kanthi sarana golek ngerti niki perlu digemateni. Kados dinten iki Bapak Ibu sareng-sareng estu ngetingalaken dados santri awit menapa awit sama sareng-sareng rawuh mriki niate ngaos. Niate ngaji. Niku sami ngaos ngaji sing penting ora ngajos. Ingkang sepuh ngaos, ingkang nem ngaos. Berarti menjadi tauladan bersama, yang muda mengikuti yang tua memberi suri tauladan kepada yang muda. Alhamdulillah, learning menjadi percontohan bagi semuanya. Tepuk tangan untuk kita semua. Pun cukup. Apa arti tepuk tangan tanpa saweran? Boten guyon niki. Niki perlu kula aturaken, Pak. Awit menapa? Awit miderek dawuh ingkang kula panjenengan sedaya sampun pirsa. Dawuh Al-Qur'an mandhap sepisanan ngrembug ngaji. Durung ngrembug salat, zakat, puasa, kaji ning ngrembug ngaji. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq. Ngrembug ngaji. Mila pas sanget dinten iki ora sing tesih ngaji utawa sing pada dadi alumni tetep duweni semangat kepengin ngaji nderek para kiai berarti temenanan golek dadi santri. Ora mung santri kupulu ketok karo sarunge. Nek mung kupulu ketok karo sarunge bisa diarani santri pekok. Tapi ya lakune santri tenanan mergo do istiqomah ngaji. Niki lho adik-adik senajan wis tuwa-tuwa bapake, Pak D, Pak Lik, Mbah Simbah sami istiqomah ngaji. Muga-muga berkah. Ngilmune manfaat. Allahumma amin. Mila barang ngaji njuk ngerti njuk nglakoni. Nglakoni meniki dhateng syariat. Sanesipun muamalah ingkang sampun kalampah nderek dhateng pitedah. Kados tema ingkang wonten banner menika Khatmil Quran Kataman. Pun sarengaken halal bihalal. Salah satu acara yang sudah mengakar di masyarakat Nusantara khususnya Jawa karena acara ini merupakan acara yang mempunyai dampak luar biasa bagi masyarakat khusus Winong dan seluruhnya pada umumnya. Halal bihalal menika tema ingkang dipun damel dening para kiai miderek keterangan panjenenganipun Al Mukarram Ki Haji Wahab Hasbullah salah satu pendiri Nahdlatul Ulama. Sawalan isine halal bihalal tolabul halali bil halali. Metu wedang kopi nek ora diombe maneh-maneh. Tak seruput wedange kopi mandan. Pet-petan kurung medang bar medang terus kemepiar bismillah. Wedang kopi enak rasane enak maning nek ana susune nek ana ora ana ya piye bae. Tolabul halali bil halali murih perkara halal kelawan cara kang halal. Murih ampunan kula panjenengan sedaya ben entuk ampunan, murih kesenan kanthi cara ingkang sae. Mila bejo kumayangan ingkang sama rawuh enjang siang menika awit mulai acara mbok menawa dumugi samangke cekap acara sae sedaya. Sae napa sae? Sae napa sae? Kaya nguntapna wong mati ya. Kayak tukang syutinge ngopi bro kae. Njaluk kopi kae karo Kang Aan.
Para rawuh ingkang kula hormati, mila minangka pambuka matur kula dhateng panjenengan sedaya. Ingkang baku, ingkang pokok megayutan kalian acara halal bihalal saha kataman, monggo kita wangsul dhateng panutan inggih menika junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wulan Mulud lairipun Kanjeng Nabi sang guru sejati. Ramane Raden Abdullah ibune Siti Aminah. Aneng Mekah lairipun ing Madinah. Madegipun aja turu sore kaki. Wulan Mulud lahiripun Kanjeng Nabi sang guru sejati. Ramane Raden Abdullah ibune Siti Aminah. Aneng Mekah lairipun ing Madinah. Madegipun Sekro kang balotone kalah campur sangya magali. Gawe geger jagat ing manungsa. Ayo, ayo, ayo. Oh, salah.
ngaturaken paraning dumadi niatan ning kalanggan agrar pangamun pangeran kang wajib sembah ing dalem wujude kejaba Gusti Allah. Kanjeng Nabi Muhammad utusane Gusti Allah. Den Raden Janaka Kakang Semaraga ingkang sowan inggih tan samar pamoring suksma sinoksmanya winahyu ing kasepi Ping rasa jati satulita melelai alalatan alul ngilma illa bisitatin saumbi kangan majmui habibayani berkeket sadulita mel-mel den Kakang Semar iki jane wayangan apa pengajian niki jenenge kayangan Kiai Wayangan Kiai wis ngarani mesti ngaji wayangan minangka dados bonusan mula mboten beto gamelan kendang orjen mawon mboten napa-napa sing penting iso nglegani rasa ana wayange kudu ana swara gamelan. Ora nggawa gamelan mboten niki cukup kendang orjene wonten gamelane yuk tambah rombongan tambah anggaran. Niki penting kula aturaken Soibul Bait Simbah Ki Haji Nasruddin dawuhi Mas esuk Sawal nyemangati santri-santri nderek ngaji nggih Mbah. Sendika dawuh alhamdulillah diparingi sihah wal afiah saged sowan enjang siang menika muga-muga nambahi kesaenan amin Allahumma nyadong kaberkahan den arbangun min sangadatil mar'i
Tondo bejo Kakang Semar. Inggih, arbangun min sa'adatil mar'i antakuna zaujatuhu sholihatan wa auladuhu abrara wa khulatuhu sholihina wa ayyakuna rizquhu fi baladihi. Keterangane kepiye Kakang Semar? Ngaten. Wong bejo niku tandha tandane patang perkara. Siji duweni garwa wong wedon kang sholihah. Nomor kalih putra wayah ingkang sholih sholihah. Nomor 3 campur kumpul kalih tiyang ingkang genah sholih sholihah. Nomor sekawan rizki ana ing negarane dhewe, le methuki rejeki ora doh nggon parane bali nyambut gawe ketemu marang keluargane. Niki tandha bejo ingkang monggo sareng-sareng budidaya piye carane muga-muga dadi wong kang bejo Den. Menika Tandure wasu milir ijo ronyo-ronyo tak sengguh temanten anyar calon tenekno blimbing umi lunyu peneno ngomong padang bulanne jembar kalangane yo surah iya wa mabita wa alifin kocuminga yuksaru fil jari wa fin nasbi manga Kakang Semar keterangane kewiden wong wedon kang sholihah niku aset yang luar biasa. Maka ibu-ibu yang hadir pada pagi siang hari ini niki kula wastani potongan tiang ingkang sholihah, potonganipun. Niki sing rawuh niku ibu-ibu niku potongan wong wedon sholihah, potongane. Muga-muga ya sholihah tenanan. Amin Allahumma. Lho kok kersa nderekke pengajian kamangka iki wayah badan. Jane sekeca nggih plesiran lah kok do melu pengajian. Berarti tondo tandane wong kang bakal pikantuk kabejan. Wong wedon kang sholihah dhahiron wa batinan. Amin Allahumma. Amin. Nah iki. Mboten gampil kudu ngerteni marang ciri-cirine kaya ngapa to wong wedon kang sholihah ora liya idana dorta ilaiha syarratka wa ida amartaha atongatka wa ida ghibtangan hafidut ka fi nafsiha wa malik. Disawang nentremke ati, didhawuhi sendika dawuh, ditinggal lunga iso njaga. Ngono kuwi Kakang Semar inggih. Ingkang salajengipun mboten kemawon wanita yang sholihah. Ananging tondo bejo ingkang nomor kalih menika wa auladuhu abrara. Duweni anak-anak sing apik, sing sholih lan sholihah niku idam-idamane kaluwarga sing sampun kagungan putra-putra. Mula mboten saged piyambak anggenipun budidaya, mula ngaturi wong liya ingkang uga dianggep wong tuwa. Wong tuwa. Inggih, Den. Wong liya ning dianggep wong tuwa keterangane piye ngaten. Ana wong tuwa bisabab, ana wong tuwa binasab. Wong tuwa binasab wong tuwa sing lairake.
Wong tuwa bisabab ki wong tuwa sing dianggep wong tuwa senajan wong liya merga maringi pirsa maneka warna ilmu kang jumbuh mathuk marang dawuh-dawuhe Kang Maha Kuwasa iki para guru-guru ngaji. Mila menika dianggep wong tuwa. Berarti para santri nganggep para kiai dadi wong tuwa. Inggih. Ning perangane santri niku kadang kala ana santri sing mutasil, munfasil, mungkotek. Iki keterangane kok kaya sing dingendikake Mbah. Ah niki keterangan pesenan iki. Kudu diterangake. Yen wis padha ngerti bahwa kiai utawa bapak guru klebu wong tuwa, saiki garing rembug para santri. Bu, ki sing nang jero musala wis padha uli pacitan. Malah wis enteng nggo kipasan padahe. Santri sing mutasil sing nyambung tasih manggon papane ngaji lan pengajian nyanding kiai nyanding santri. Iki sing penting. Ayo nggo pondasi kaya dene sing padha ngaji dina iki kepara padha kataman. Ana sing munfasil, santri sing kepisah, dadi para alumni mutakhorijin mutakhorijat ning tetep nyambung senajan atine. Merga ora langsung nyambung ragane wis ora kaya maune. Iki tasih lumayan menika Den. Sing medeni sing nomor 3 santri sing mungkotek sing pedhot blas ora tau sowan marang kiyaine, blas ora tau ngeling-eling papan panggonan ngaji ini klebu ora kelingan karo kanca kancane lah niki. Mboten sae. Sing ati-ati. Pandang bulan pandange kaya rina rembulane sing awe-awe ngelingake aja turu sore dene tak critani kanggo sembo mengko sore dolan utama kang tumrap ning tanah Jawi. Baru bidorfin au bi harfi jar nawina makna kainin awis takor sulukane ora kaya dalang biasa mboten niki kula mawon mboten wantun. Lah kok sowan mriki ngaji Den, kok sorbanan iki mboten wantun. Mula nyandange klambine klambi ansor. Ya sisan gawe wong bar iki garek silaturahim ansor muter-muter pondok ya ora sandangan kaya biasane. Mboten apa-apa nggih, Pak. Sing penting pilih amplope. Mboten Mbah Nas. Mrigegek sadulita mel-mel. Mula kepengin banget duweni anak sing soleh-solehah, ora iso dhewe anggone mbudidaya ngramut putra-putra mula nyuwun dhateng para-para. Padha ngaji, awit sithik mbaka sithik tekane padha ngerti, jangkep ngerti mligine marang Qur'ane.
huwallazi ba'asa fil ummiyina rasulam minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dhalalim mubin. Menika ayat ingkang gambaraken lakon dakwahe Kanjeng Nabi nggih menika 4 perkara. Siji yatlu alaihim ayatihi. Cara makna jawane piye Kakang Semar ngaten. Huwa utawi Gusti Allah iku alladzi dat ba'asa kang utus sapa alladzi fil ummiyina ing dalam wong-wong ummiyin rasulan ing rasul. Yatlu kang maca sapa rasul alaihim ing atase ummiyin ayatihi ing pira-pira ayate alladzi wa yuzakkihim lan bersihake sapa rasul ing ummiyin wa yu'allimuhum lan mulangi sapa rasul ing ummiyin alkitab ing kitab wal hikmata lan ing hikmah wa ing kanu senajan ana sapa dhewene kabeh ummiyin mingkoblu saking sadurunge kula bidolalin yekti dalam kesasarmu binin kang pertelo den dakwahe Kanjeng Nabi niku 4 perkara dakwahi wong-wong sing maune ora cetha jal. Cara ayate wong Arab niku rumiyin ummiyin secara peradaban, dolalin mubin secara ketuhanan, Pak. Pak. Ki senteng udute ora kemebul ki. Ning iso sukses. 13 tahun ana ing Mekah, 10 tahun ana ing Madinah, santrine mewu cacahe kalebu ngrembaka tekan dinten samengko mbok menawa kiamat kurang sedina tasih ana. Wong padha ngugemi agama Islam senajan pirang-pirang pacoban. Intine menapa? Intine anggenipun dakwah Kanjeng Nabi menika memanusiakan manusia dan mengajak manusia menjadi manusia seutuhnya dengan 4 cara. Siji yatlung alaihim ayatihi kon padha ngaji Quran, maca Quran. Awit Kanjeng Nabi rumiyin nggih yatlu alaihim ayatihi macake ayat mendha pirsa. Mula wonten siiran Al-Qur'an qadim wahyu minul ya apal mboten Pak? Apal mboten? Lho niki lagu sae niki. Nek kula tembangke sing apal do melu nembang, sing ora apal umik-umik etok-etok apal. Bu, kae sing wis kipasan wadah pacitan. Ayo melu nembang. Sing lemprakan barang hati-hati mbok ana orang-orang mlebu rong. Ayo nadane sepira jal. Al-Qur'an qadim wahyu minul ya tanpa tinulis iso diwaca iku wajangan guru waskita tentan sepake ing jero dodo tentan sepake ing jero dodo ya Rasulullah sareng-sareng Salamun alaik ya Rabbi عتبة يا جيران العالم يا أهيل الجود والكرم ya ulal berkarami. Ayo sedulur Ayo sedulur aja nglalekake aji penaji sabane iman tauhid bagus sangu mulya bagus sangu sareng-sareng ya Rasulullah ya Rasulullah Salamun alaik ya Rabbi asyani wa daraji عتبة يا
Shallu ala Nabi Muhammad. Lagune sae Den. Al-Qur'an Qadim wahyu minulya tanpa tinulis isa diwaca merga do ngapalno. Wong kok do ngaji Qur'an dadi mulya awit cara lagune Al-Qur'an Qadim wahyu minulya. Wahyu minulya kenging napa merga kalame dat kang mulya mula Al-Qur'an kitab ingkang mulya. Bu, apa lan sapa sing ketempelan Al-Qur'an katut mulya? Ngono kuwi Kakang Semar nggih, Den. Contone ngaten, malaikat Jibril nggawa Quran marang Kanjeng Nabi Sayyidul Malaikati julukane saknalika. Wonten malih bengi nggo mudhune Al-Qur'an saknalika mulya julukane Lailatul Qadar sifate khairun min alfi syahrin. Mudhun ana ing kota Mekah lan Madinah saknalika dadi kota suci. Kota kang mulya jujugane para manungsa kang rasuk agama Islam sak ngalam donya do kepengin dugi mrika. Muga-muga para mutakharijin mutakharijat kelebu santri wonten ing musala Nurul Hikmah mriki saged dumugi Makkah lan Madinah. Allahumma amin. Allahumma lan uga nempel Al-Qur'an temurun marang Kanjeng Nabi saknalika Kanjeng Nabi wis mulya ketempelan Al-Qur'an tambah mulya. Den masyarakat Loning dan sekitarnya ngaji Quran mulya dunyane mulya akhirate. Ah menika bejo kumayangan Den. Oh leng-lenging driya mangungkung mangungkung kaduhan rimang leno tanpa kanin angel apa gampang Kakang Semar ngaji Quran iku gampang sing penting niat apa-apa yen diniati dadi gampang dadi kepenak nomor loro mantep wong tuane wis mantep kiyaine wis mantep santrine kudu mantep siji niat loro mantep Pak siji niat loro mantep ayo awitane sangka apal huruf hijaiyah ngerti sandangan harokate bare terus ngapalke tajwide ngerti wacan jelas idhar samar ikhfa brengengeng alan liya-liyane kelebu dawaning wacan jenenge mat mato bingi wajib mutasil jaiz munfasil ngarit li sukun pak yakun kot ngarodo sukun wakpan pangaridun kanastainu lan lintu-lintunipun jangkep saged tilawah saged qiraah sae wacane lan sae rungon-rungonan wacane lah menika Mbah Kiai nyontoni leres mula kapan Mbah Nas badhe kula rekam qiraah kula rekam kersa nggih Mbah ini mboten dibisarohi tapi kagem dokumentasi Mbah Kiai sepuh sing istiqomah lah kok awet anggone mulang ngaji awit biyen zaman kuno makuno pun puluhan tahun dumugi saniki pun ngatamke pinten-pinten santri awet golek dadi kiai niki sae Pak kadang wonten kiai mboten awet niku wonten entek santri lho teng mriki kok iso awet lah berkah niki perlu kula contoh niki Mbah mangke wangsul kula dijajahi di samping dijajahi ya niki wau pun kula pun diselesepi niki rombongan ora perlu ngerti ya perselesepan den kula ngaji Quran sing bener saking wacan munggah muga iso ngapalke lan bakune ngerti marang karepe mula kudu ngerti ngilmu ingkang rembug basa Arab sing didukung nahwu sorof sakunggalane lan uga ana tafsir ilmu tafsir fikih usul fikih lah niki pesantren yang memfasilitasi menika pesantren menika lo ngaji teng pondok pesantren
Sikro kang bala tumingal campu samya medali menika ten sikra kang bala tumingal kacampu samya medali catet wileting godha danyu anggung manguntang nidi nomor kalih wayu zakihim niki dakwah Kanjeng Nabi membersihkan jiwa mengajak-ajak pembentukan karakter dengan membenahi hati, jangan punya penyakit hati. Niki. Teng Kloning mriki wonten ngaji Ihya. Sing ngasta panjenenganipun Mas Kyai Farikin leres nggih. Leres nggih, saben Ahad. Wah niku salah satu fan ilmu di dalam ilmu tasawuf yang perlu juga untuk dikaji. Dalam rangka supaya do iso ngresiki ati pembentukan karakter baik. Lah dalam hal mengupayakan itu perlu percontohan. Mula nyata dawuh Al-Qur'an Kanjeng Nabi minangka uswatun hasanah. Lah niki sing kudu ayo bareng-bareng padha niru Kanjeng Nabi sing minangka dadi suri tauladan. Amargi saniki krisis suri tauladan. Ngongkon anake men bekti, ngongkon anake men apik, mula wong tuwa kudu nyontoni apik, nyontoni bekti. Mula alhamdulillah sampun kalampah menawi wonten Kloning mriki sowan-sowan halal bihalal anak putu digawa ben padha pirsa. Sungkem marang wong tuwa kaya ngene carane men sesuk anak putune tiru-tiru wong tuane ngaten lho Pak. Senajan ngentek-ngentekke lodonge ora apa-apa. Ngentekke isine kok ngentekke lodonge. Mpun dicepakke. Ibu-ibu niku winginane H-5 niku pun geger. Wong lanang udut bae ora peka. H-5 badan ki wong wedon prek-prekan njaluk sangu nggo tuku isen-isen lodong. Karo tuku kudung anyar, sandal anyar, rok anyar, gamis anyar. Wong lanang malah udut bae ora peka. Pak. Pancen urung jatahe. Jatahe rika diwehi H-4, Bu, sabar. Barang wis tekan nggone diwehi sangu langsung gidro-gidro mangkat pasar tuku pacitan. Untir-untir kuping gajah lanting sriping. Kebeki lodonge barang wis kebek lodonge tuku sandangan cahe nggo badan plengeh bungah rasane. Nggih napa nggih? Siap-siap bengi-bengi bar pitraan kakine karo ninine nyembelih entuk. Sembelih entuke nggo nyuguh anak putune temenan wis mateng. Rica-ricane bar salat Id tangga teparo pada teka kelebu anak putu pada teka. Putu Jakarta melu teka matur karo kakine bar masjid pacitan nang jero lodong. Putu Jakarta ngomong, Mbah Kakung, kakek, ini sih makanan apa? Lah nang apa dening kaya ketokan triplek. Kuwi jenenge sagon. Teng mriki wonten mboten? Sagon, ana maning satu dan lain sebagainya. Mengburi madang karo rica-rica sing disembelih nak. Alhamdulillah bungah-bungahe wong tua. Anak putu badan-badan pada teka. Mula minangka dadi suri tauladan, monggo kita menjadi percontohan. Kalau tidak kita siapa lagi, kalau tidak sekarang kapan lagi? Butuh pembentukan karakter dari mulai
diri kita pribadi ayo kulino ngresiki ati den menika. Alhamdulillah para kiai istiqomah nderekke para santri kulino ajak-ajak do ngresiki ati. Ngono kuwi ya Kakang Semar nggih. Mula penting sangat para santri nderek lampahipun para kiai. Salajengipun wayu alimuhumul kitab wal hikmah patang perkara niki dakwahe Kanjeng Nabi den. Ah niki diterasaken dening para kiai. Kula ingkang sowan samane. Bagong ke dan jangkong buri bagong oh monggo den dipunangen-angen menika. Bagong kula sowan Pak ya. Semar gareng Petrum Bagong punakawaning para Pandhawa. Punakawaning para Pandhawa. Ora samar Bagong ya nggih. Kepareng matur Pak Den. Wah jan. Kowe kok kaya ngos-ngosan ana apa Gong? Pak tak matur. Niki wonten gegeran. Ana gegeran buta ngamuk badhe mriki gawe geger, Pak. Kowe kuwi rak Bagong cet ijo banser. Yen mani aja wedi-wedi aja wani-wani Gong. Alah, ya kabeh ki wis ngerti ning aku arep njaluk pangestu karo bapak bareng apa ora. Apik iki. Anak njaluk pangestu marang wong tuwa. Yen ngono tak pangestuni. Lah ngono kok angel temen. Berarti kowe mrene mung njaluk pangestu. Ha iya. Alah mung buta itu ora wani aku ora wedi blas. Sing tak wedeni mung bojo. Ngono kuwi ya kok ya wong iki live streaming aku ora wani ningoh nengen kono ana wong ayu-ayu. Kono ayu-ayu kono tuwa-tuwa. Cetane kowe wani Gong. Alah turah wani Pak nek bapak mangestoni tak parani butane ya. Yen wani aja wedi-wedi wedi aja wani-wani. Apa iki? Ayo, royong. Bagong
Suta Pandhawa tata Gade Wisaya Indriyaksa Sara Maruta. Bagong bin Semar. Pawana Kana Margana. Weladala. Gong manuta dadi balaku. Kepengin numben-numben sing merek kaya ngapa sing nyegerke tak cepakake pirang krat njalukmu. Pengen wong wedon ayu-ayu ayo aku duwe stok pirang-pirang rum-ruman. Ayo tak kepenake njaluk duit pira tak kei kok. Oh alah. Kowe Bagong santri kok ditawani kaya ngono najis. Kowe ladalah. Nyatane nolak marang pengajakku kok alah. Yen gelem tak eman bali ta buta. Oh. Malah tawa tinawa mejang kaya kiai medar sabda kaya pandhita wah kelakon tak mamah kuandamu dadi panganku maju mrene ayo wah median ya ora kena digawe gampang ayo leno pangendamu dadi panganku kowe yo banting meh awas ora apa-apa Royok. Ayo. Oh, ayo no. Hey. Awas. Kampanye jadi iso munggo sembah kelamaan. Goro-goro kayune purwa sejati semariku kudu dulu Ya
bahagia sepele carane. Udu dulu karo medang kopi. I love you. Ora kudu werna-werna apa maning maksiat. Wow. Jaipongna ayo. Udu dulu. Udu dulu. Orang nganggo udut metu kebule. Nyontok njaluk lagu klasik dadak. Caping gunung ning cara versi mengingatkan salat. Apa ana wong ana? Ayo padha salat. Oh, mewakili keterangan nyontok ngaso disit karo udu dulu. Niki tembange mewakili keterangan. Niki rencana badhe kula cekapi pengaosan sak derengipun jam 3. Bu, sak derengipun jam 3 menika nggih, ya 5 menit maning lah. Sing tenang dhuwuripun omber nggih, Pak. Ayo. Ayo padha ya karo dudul. Lagune ganti. Ora uman wedang ya nggawa wedang. Alah kae. Diomongi kon tobat ngeyel gondrong. Tobat engko nek wis rampung lagune. Urung rampung lagune, rampung nyawane kawus. Wasarinu ila maghfiratim mir rabbikum wa jannatin arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Dalile mengko oleh nerangna medang dhisik iki. Kini kau rasakan hidupmu Berdiri surga
Untung temenan. Awut iki. Lagune apik banget jajal. Kini kau rasakan hidupmu bagai di surga, dengan harta kau dapat hidup berfoya-foya judi dan bermabuk-mabukan jadi hobinya disco dansa dan wanita jadi hiburannya kau puaskan kesenangan dunia pada jalan yang penuh dosa dengan nafsu angkara murka. matur nuwun. Walaupun terpuruk tapi santri tetap peduli. Inilah percontohan. Modok ngono metu kebule. Modok nene metu modok ngono modok ngisor orang nganggo udut metu kebule ana slonge lho. Ora ana slonge ya ora metu kebule sing ngebule bayare 75 ya. Mundak-mundak. Ya mundak mau nek 50.000 sing 75. Lumayan. Truk Keprimen Kang Gareng? ayo diangen-angen. Winginane pada puasa dedasar iman lan murih ridhaning pangeran ghufira lahu ma taqaddama min dzambihi di ngapura kabeh dosa sing wis kelakon dosane menungsa marang pangeran. Mulane mangan kupat maknane siku papat lebaran leburan luberan laburan. Terang natruk Ya. Lebaran lebar puasane, leburan lebur dosane, dosa manungsa marang Kang Maha Kuwasa. Ning ana pitakonan dosane manungsa sing cok gawe luput karo manungsa, lah kuwi piye nasibe Kang Gareng? Nah, solusi yang paling tepat di bulan Syawal saling memaafkan. Jangan ada dosa di antara kita. Mulane dadi tradisi sing kudu diuri-uri. Dari dulu sampai hari ini jangan sampai tidak diadakan. Barbadan lanjut melakukan kegiatan yang semangatnya sama seperti di bulan Ramadan. Amin Allahumma. Jadi semangat ibadah jangan hanya musiman ya Kang Gareng. Ya iya. Deres Qur'ane sing mantep terusna. Sembayange sing kebeki musala karo masjid terusna. Lan pada peduli karo sepada-pada wingi nang wulan Ramadan siki ya terusna. Moga-moga bisa istiqomah dalam kebaikan. Berbuat baik mudah, tapi yang sulit adalah istiqomah dalam kebaikan. Enggal-enggalo gayuh pangapuran. Mumpung tesyono kesempatan. Lan uga enggal-enggalo gayuh kasuwargan. Ayo dalane swarga ndang golek ana ugemana ben dadi ahli swarga. Muga-muga masyarakat Loning para santri mutakhorijin mutakhorijat min ahli jannah. Ning kudu ngerti swarga kuwi kanggo wong kang takwa ya Kang Gareng. Bener. Wong takwa kuwi ciri-cirine alladzina yunfikuna fis sarra'i wad dharra wong eloman. Bu, ora pelit. Pak, ora eman-eman. Termasuk support acara pagi siang hari ini. Semuanya donatur, para wali santri, wali khotimin, wal khotimat, sedaya ingkang kersa ampun kandhek namung dumugi Syawal menika. Syawal ngajeng
ngawontenaken malih siap nyengkuyung napa mboten? Siap nyengkuyung napa mboten? Alhamdulillah. Ora kudu ngundang nyong maning. Ngundang maning ya siap, ora ya ganti ora apa-apa diseling. Senengane diundang-undang bae. Ya pokoknya karena satene mangkat lah. Di umam gendut. Berkate siap burung. Kang Aan karo Mas Umam tek ajak dadi salah satu bagian PC MDSRA. Artinya pimpinan cabang Majelis Zikir dan Sholawat Jalur Ansor GP Ansor Kabupaten Projo. Berarti melu bareng-bareng berjuang nang Ansor bareng-bareng. Terus terus keterangannya ya. Orang mung loman, wong takwa sing bakal entuk swarga. Kuwi ciri-ciri yang kedua wal kadiminal ghaidha gelem ngempet jengkel. Kadang bededeg, kadang jengkel ning dimpet. Jangan sampai berkata kotor, mendoakan jelek, apalagi mencaci maki. Kadangkala lambene ora muni ning tangane utak-utik. Jekel HP ngomentari apa baik padahal orang ngerti urusane. Bahkan bukan urusannya, bukan wilayahnya. Ngati-hati Pak, ngalala wong liya sing ora kenal sapa wonge. Lah golek njaluk ngapura kapan Rika? Bu, nek sing dialala ora terima merkara. Yo. Ya. Sing hati-hati ya terus sing hati-hati Kang Gareng. Bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon. Lersang mawe gandrung. Sabarang katulu wukir moyak mayik ong. Mulane puasa kon latihan menahan. Yo, ana maning. Nang kono wal afina anin nas. Iki abot. Nek njaluk ngapura gampang. Sing abot kuwi ngapurani. Kadang kala wong wis kadung lara ati angel kon ngapurani. Kamangka yen nyonto Kanjeng Nabi jan Kanjeng Nabi wis nyontoni. Nalika zaman Kanjeng Nabi ana ing kota Thaif dibalangi ngantek berdarah-darah. Ning Kanjeng Nabi kersa ngapurani wong sing balangi. Ndongake ora nyepatani malah ndongake muga-muga sing balang entuk hidayah. Sae napa sae? Sae sanget. Monggo dipun teladani. Wal afina anin nas gelem ngapurani marang wong liya kalebu tandha takwa wong sing takwa entuk swarga. Nomor sekawan, nomor papate Kang Gareng. Wallahu yuhibbul muhsinin. Gusti Allah seneng wong kang kulino gawe kebagusan, gawe kabecikan. Mula wong takwa ki wong sing kulino gawe kabecikan. Muga-muga kesaenan enjang siang menika ndadosaken kaberkahan berkah ngumure rezeki lan anak putune kanggo sekabehane masyarakate wali santri lan para santri ana ing papan kene ya Kang Gareng ya. Sikra kala kang tuminggal campur samya medhale. Aku sing teko terus. Kaya suarane Bagong. Olah dandeng. Rampung gaweane aku kalah jan butane ngedapi-dapi daya katiasane ya Tru. Lah kok iso santri kok iso kalah? Mesti ana sing salah. Ambuh Tru. Mesti ana sing salah. Gong siji tak koreksi. Senengmu kesusu. Mesti mau ora ndonga ya to Gong. Walah ya lali Tru. Kebiasaanmu ki senengane kesusu rumangsa iso lali ndonga.
Nggih napa mboten? Ah, nggih kabeh niku. Bu, wastainu bisabri wassolati. Njaluk tulung sira kabeh kelawan sabar tegese puasa, wassolati tegese ndonga. Mrene Gong. Apa itu? Mrene. Sawangen butane. Alah Jan, arek rene itu. Ah, saiki kowe ndonga, Gong. Donga apa aku lali? Sak kelinganmu donga apa? Kowe sing mantep donga apa wis ora perlu tak belajari. A'udzu billahi minal khubusi wal khaba'is donga ngising. Nek Allahumma janibna syaiton donga kelon. Ah, tak donga madang wae. Allahumma barik lana fi ma razaqtana wa qina adzabannar. Kocap kasarita medal daya pangaribawa. Arsa madangi jagat mongo paning sabut saking wukir merebab bang sumirat kenang soroteng surya megolan gunung-gunung. Ayo, ah. Saturito. Jam siji wayahe bali leburan luber ganjarane kumpul nyawiji dadi siji silaturahmi ngrontokke dosa kelebu uga salaman ngrontokke dosa ngaji dijalukake ngapura dening para makhluk sang alam donya kelebu kewan segara entek dosa-dosane gelem ngapuranan bebas tanggungan benjang sowan dateng pangeran bebas keluputan ewon dene kok ana tanggungan gage dirambungi aja dadi wong sing rugi wong bangkrut akhirat ayo dadi wong sing bejo mula sing dadi minangka perhatian bareng-bareng Gareng Petruk lan Bagong pungkasane atur pengajian iki tetep dadi santri sing mantep nderek para kiai saengga kecekel ngajine pikantuk ngilmu kang manfaat ndayani manungsa ben dadi manungsa kang sanyata wong iso ngewongke wong amin Allahumma minimal memanusiakan diri sendiri mula iso bekti marang wong tuane kalebu ciri-cirine wong soleh sing nomor loro kapindho mulyakake ing wong tuane
Kaping 3 asih ing bocah cilik-cilik uga marang sedulur gawe becik. Kaping 4 ngamal anut ing ilmune dadi tanggung jawab orang ngawurane orang ngawur ora sakarepe dhewe. Gareng nun Petruk nggih Kang Yun. Wis jam 1. Jam pinten Pak? Jam 1 nggih kula nggih jam 1 kondur engko. Bu sampun nggih Bu nggih. Adik-adikku yang tadi kataman istiqomah ngaji yang selanjutnya itu baru selesai bisa membaca, tapi itu sudah istimewa. Wah. Didukung untuk ngaji selanjutnya, semoga istiqomah menjadi orang yang ta'ah, menjadi orang yang bermanfaat kepada semuanya, berbakti kepada orang tua, menjadi santri seutuhnya dan manusia seutuhnya. Amin Allahumma. Namung kagem sarana pengaosan mawi ringgit enjang siang menika. Pak, Bu, monggo sareng-sareng ndedonga sakderenge nyuwun ngapura marang Kang Maha Kuwasa. Astaghfirullah Rabbal Rabbi zidni ilman wa wafiqni amalan maqbula. Astaghfirullah monggo. Astaghfirullah minal Rabbi zidni ilman wa wafiqni amalan maqbula. San mali astaghfirullah Rabbi zidni ilman Amin ya Allah, amin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin. Salim radallahu tabaraka wa ta'ala kulli sadatina wa ashabi sayyidina rasulullah ma'in hamdan amin hamdan yafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jamil ahwali wal afat wa taqlilana biha jamil hajat wa tuhna biha min jamil syi'at al-funa biha indak la darajat wa tabalighuna bi asal ghayat min jamil khairat bil hayati wa ba'dal maut wa nahab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'al lil muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya rabbal alamin. Sakderenge salam kula aturi jumeneng sareng-sareng jalal waton monggo. Jumeneng sedaya Bu, jumeneng monggo Bapak Ibu. Ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton. Hubbul waton minal iman wala takun minal hirman. In hadu ahlal waton, ya lal waton, ya lal waton, ya lal waton. Hubbul waton minal iman wala takun minal hirman. In hadu ahlal waton. Indonesia biladi anta unwanul faqama. Kullu man ya'tika yawman tamihan yalqa imama. Kullu man ya'tika yawman tamihan yalqa imama. Pusaka hati tanah airku, cinta
bangsaku, jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah hei bangsaku, pusaka hati wahai tanah airku, cintamu dalam imanku. Jangan halangkan nasibmu. Bangkitlah hei bangsa Indonesia negeriku, Indonesia negeriku, engkau panji martabatku. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Siapa datang mengancammu kan binasa di bawah durimu. Sallu ala Nabi Muhammad. Wallahul muwaffiq laqomit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.